Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para rawuh, ada yang menggelitik saya sedikit. Wonten postingan tiang sholat teng tengah dalan. Mungkin jenengan angsal postingan niku. Di jalan raya terus dipakai sholat. Jelas ada larangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tusallu ala qari'atit thariq. Janganlah kalian sholat di tengah jalan, meskipun sholat itu wajib. Tapi karena sholat itu sangat pribadi, tidak boleh lalu atas nama sholat mengganggu kepentingan umum, termasuk mengganggu para pengguna jalan. Di samping niku membahayakan dirinya juga. Lek pas ono supir rodok ngelamun kan iso perak ngoten. Jadi ngoten niku tidak boleh karena memang resmi dilarang Nabi. Bukan karena qiyas, bukan karena ijtihad yang difatwakan, tapi memang resmi itu larangan dari Kanjeng Nabi. Jangan kalian sholat di tengah jalan. Lalu Saudi yang secara resmi tidak bermadhab empat, mereka secara umum pakai Muhammad bin Abdul Wahab, pakai Wahabi. Saudi yang kayak begitu itu loh menerapkan hadis ini. Lek jenengan umroh, kok ana wong jamaah umroh salat bukan di jalan umum, niki jalan teng jero masjid niku. Niki sing mestine nggih dalan wong ajeng mlebu teng pelataran tawaf. Kok dingge salat? Nggih di napa diobrak karo napa? Askar niku. Torik yahat, hei iki dalan iki, hei dalan ngawur re. Torik yahat. Ngoten. Padahal niku jalan di dalam masjid, itu pun nggak boleh. Apa maneh niku jalan raya ya tambah. Lah niku lek ning ngarep langsung ditangkep polisi iki aliran ngopo iki. Ngoten. Paham ya? Jadi itu nggak boleh berdasar nas salat di tengah jalan. Terus juga nggak boleh berdasar kaidah umum. Yang kaidah umum itu juga nas hadis Nabi, la dororo wala diror. Tidak boleh melakukan sesuatu yang bisa membahayakan dirinya maupun membahayakan orang lain. Sama-sama nggak boleh. Nah, jalan raya rame mau nggih sujud itu bisa membahayakan diri sampean. Juga nyuwun sewu lek ana supir kaget ngerem dadak prak mburine mengke nggih. Napa? Tubrukan beruntun. Enggak boleh karena mudorot. Enggak boleh karena bisa mencelakai pengguna jalan. Lalu berdasar dua hadis niku, yang mana satunya sudah menjadi kaidah umum, sejatinya andai ada golongan tidak punya kebiasaan sholat id di masjid, nyari tempat terbuka di luar masjid, nggih monggo kalau memang itu pahamnya, kalau memang itu tradisi kelompok itu. Tapi ojo lantas neng dalan. Karena kalau gara-gara dalan sing mestine nggih lewat wong umum terus digawe salat, itu merugikan orang banyak. Ngoten. Terkecuali kalau misalnya seizin sohibul amri, seizin dengan ulil amri, sampun koordinasi dan dampaknya enggak terlalu luas. Ya napa lek niki ditutup, oh ternyata seiso belok kono dan mereka ngenten petugase mengarahkan sana Pak, sana pojok nek tugase, sana Pak, lah ngoten. Lek ngoten niku sik gak nemen-nemen. Kula niku sering nggih pokoke mboten namung sepisan ping bolak-balik. Badhe khutbah salat Id teng pundi ngoten. Mangke teng Dieng kidule Dieng niku sampun di napa? Ditutup. Kon menggok ngetan cek napa niku? Napa kelurahan Bareng niku lho. Nah, mereka terus kadang teng pundi malih nggih ditutup malih. Alasane ini untuk sholat, lah aku yo kate khotbah padha ae. Mila karena ada larangan ngoten niku, kita sedaya ini pengen oleh ridhone Gusti Allah. Sedaya niki pengen nglakoni sunah Rasul. Kalaupun sholat Id di luar masjid itu kau yakini sunnah, jangan gara-gara ingin sunnah nabrak sunnah. Karena larangan sholat di jalan itu juga sunnah Rasul, ajaran Rasul. Bagaimana inginnya sholat di luar masjid, tapi misalipun nyun sewu ten gedong balai RW sak halamane, atau kalau nggak mau di dalam masjid, imam ini teng serambi masjid, makmum teng halaman masjid, nggak sampai mengganggu pengguna jalan. Ngoten. Jadi khawatir kita andai sholat Id di luar masjid niku dianggap sunnah dan oleh ganjaran. Jangan-jangan ganjaran yang ngelakoni sholat Id di luar masjid niku ora nyucuk karo salahe dosane ganggu wong napa? Ganggu wong liya. Nggandoli sunnah sholat Id di luar masjid, jangan-jangan nggak nyucuk gawe bayar ngelanggar larangane Nabi sholat di tengah napa? Sholat di tengah jalan. Nah, ngoten para rawuh. Niki perlu kula aturaken. Wong niku dandanan ngoten niku, dan sakniki tiyang awam lek nek ngono iku gampang ram niru. Terus enggak takon, enggak apa apik niku, bolo iku. Akhire ditiru, niru ya niru, tapi harus bil ilmi. Harus berdasar ilmu, yang ilmu itu bersumber dari Quran Sunnah yang dipahami secara benar. Ngoten. Pun kuatir sampean tiru-tiru ngoten mawon kula sampai akan. Bismillahirrahmanirrahim. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang anil abi minum dengan gelegek, gelogok, lak lak lak. Sak gelas aku wae telung gelegekan teh. Nafsan wahidan, dengan sekali ambekan, lek. Sing sae contoh nginum meniru nginume Nabi niku kados tiyang nginum kopi niku lho. Nabi lek ngunjuk kaya wong ngunjuk kopi. Ngono lho. Ora kok mboten sae. Dari sisi penampilan adab nggih mboten sae. Enggak menjaga keprawiran, enggak menjaga muruah, enggak menjaga marwah dirinya. Waqala, Nabi bersabda, dzalika Syurbus syaiton. Ngombe dengan cara digelogok itu niru-niru ngombene setan. Secara umum model ngombe ngoten niku nyun sewu namanya tiang lari terus jantung niki dipacu. Nah mestine mengembalikan itu pelan-pelan. Lha iki langsung ngek-ngek saya mboten kuat. Terus gagal jantung membahayakan. Terus ngeten iki lek sing nglampahi orang yang seharusnya menjadi contoh bagi masyarakat panutan, dilampahi ustaz, dilampahi kiai, nggih mboten pantes banget para rawuh. Kiai ustaz nginum karo ngadeg terus ngelogok ngoten niku. Rawahul Baihaqi, hadis riwayat Imam Baihaqi. Berikutnya bagi yang sudah nikah mawon, yang belum nikah sekedar jados wawasan. Naha anil muwaqa'ah qablal mula'abah. Nabi melarang suami kumpul istri niku langsung tunjuk poin. Bojone, nang, siap, cepat, cepat kabeh, langsung. Niki mboten oleh. Tembak langsung gol mboten oleh. Apa tunjuk poin ini? Qoblal mula'abah, sebelum melakukan cumbu rayu. Jadi ada pengkondisian lah. Nggih ta? Piye carane sak karepmu ngono, kula mboten ngerti. Ada warming up, ada pemanasan. Ngelek bojomu wis enggak kuat, wis merem-merem, ngoten enak. Wis ra kuat, monggo Bu. Nek wong lanang telaten ngoten niku, niki wong wedok niki bahagia. Orang perempuan istri akan merasakan kepuasan seperti yang dirasakan suami. Coro bal-balan Arema kali Persebaya ngoten aja 1-0 apa maneh 2-0. Nek iso 1-1 ngoten padha mareme. Dan akan lebih baik kalau 1-1 itu golnya bersamaan atau hampir bersamaan. Jadi sing lanang marem, sing wedok yo marem, keluarga semakin harmonis. Nek keluarga harmonis, istri puas, suami puas, bahagia. Dari berawal suami istri ayem bahagia. Mengke nyuwun sewu, wong tuane rukun, anake nggih rukun, keluarga niki utuh. Nek suami istri mawon sampun konflik, modele-model ngoten niku kaya sapi ngeten iki. Gak atik babibu gak apa langsung tunjuk poin. Sing lanang sempat mengalami orgasme, mengeluarkan, memancarkan cairan, dan di situ dia mencapai kepuasan. Lah sing wedok ora ngrasakne apa? Apa to Mas kok ngene? Jenenge wis setahun gak tau ngrasakne apa-apa, beliau suwe-suwe nggugat ning pengadilan. Nyeng apa to Bu kok nggugat fasah? Lah bapake ora tau. Mbah Yai Mas Duki nate cerita, tapi hal lain mirip-mirip. Teng Tuban niku enten gugatan pengadilan oleh istri, gugatan fasah. Delik aduannya yang laki-laki niku kurang dalam hal memuaskan istrinya. Lho ngoten lho. Jadi soal kumpul ini ya penting lho. Iku digugat pegat mung gara-gara napa? Sing lanang ora pinter. Nah, dikira jatah ngumpuli istri niki kurang dalam gugatan. Lah sing lanang ya ora trimo. Lek mboten lepan anake niki 12. 12 kacek setahunan. Dibeto teng pengadilan. Nah, Pak Hakim, kalau saya dituduh kurang bisa memuaskan istri, jatahe kurang. Ya ora mungkin, iki lho buktine. Saben tahun ngene lho, iya aku ya tapi ya kurang, ngono sik kurang. Makanya kumpul dengan berkualitas sampai sing wedok marem tenan niku penting untuk mengharmoniskan keluarga. Bahasane Nabi lek dijawabne, sing lanang aja egois. Aja sing penting aku wis puas wis, aja ngono. Kalaupun dia ingin mencapai kepuasan itu, kamu juga harus berusaha bagaimana istrimu juga mencapai kepuasan itu. Kalaupun tip-tip untuk mendapatkan kepuasan itu sesekali harus mengkonsumsi sate misalnya. Sing mangan sate aja sing lanang tok. Sing wedok ya kudu mangan, sing wedok bareng ya kudu mangan sate. Lek sing lanange sing mangan sate, sing wedok ora piye? Terus njaluk pegatan niku wae. Para rawuh, ngeten iki ajarane Kanjeng Nabi. Mulai masalah-masalah yang serius diajarkan oleh Nabi sampai masalah kecil bagaimana cewek yang syar'i diajarkan Kanjeng Nabi, sampai soal begini-begini loh yang kadang tabu. Tapi Nabi juga tetap harus mengatakan masih tabu, Mas. Saya harus mengatakan teknik kumpul sing bener iki lho, ngono lho. Jadi Nabi niku ingin membimbing menuntun umatnya niki mulai urusan besar sampai urusan kecil, mulai urusan yang sangat serius sampai urusan masalah asrama, kok asrama. Membina asmara ngeten iki. Sampai ngeten-ngeten iki bar. Terus ngeten iki najan ketorone soal nafsu kepuasan. Nabi perlu membimbing, memberi pemahaman. Karena toh pada akhirnya nyuwun sewu juga terkait dengan masa depan agama. Suami bisa memuaskan istri, istri bisa memuaskan suami. Akhirnya istri nggak kepingin jaluk pegat, suami juga nggak kepingin cari yang lain. Nah, itu keluarga semakin harmoni. Dari keluarga yang harmonis, sakinah, ayem tentrem, anak-anak niki kerasan neng omah. Jadi suasana rumah niki adem ngoten lho. Nah, ketika anak-anak kerasan neng omah ora dolin, maka anak mudah dikontrol, gampang dielingne sinaune wong anak neng omah, gampang dielingne salate, deres Qur'ane. Sehingga diawali dari ngeten iki, rumah tangga sakinah, anak kerasan neng omah, ujung-ujungnya selamat anak-anak niku. Enggak kena pengaruh perapatan macem-macem ngoten niku. Paham ya? Ini ketorone koyok masalah tabu, tapi Nabi tetap saja menuntun umatnya ngene lho. Karena dampaknya juga serius. Oh, ini sing durung rabi ku ndang rabi. Nah, koyok kiai sapa tengene postingan. Ngeritik Joko-Joko duwek enggak ndang rabi. Nah, kowe iki lho enggak rabi-rabi sampai umur 30 tahun. Kek mosok 30 tahun konan mek kur nggih nguyuh. Bahasane ngono iki piye? Berikutnya, naha anil wasmi fil wajhi wad darbi fil wajhi. Nabi melarang ngetok. Biyen jaran iki ditok. Kula mboten ngerti niku napa nggih niku jarane napa? Peneng. Nggih biyen ngoten niku. Nah, Nabi melarang ditok ya ditok lah. Tapi Nabi melarang ngetok, ngecap jaran atau unta atau apa yang dipasang peneng ning rai. Nek mriki biasanya napa? Bokonge. Nah, sik apik ya niku yang dikendaki Nabi ngoten niku aja ning raine, aja ning muka. Nabi juga melarang memukul fil wajhi mukae. Jadi kalau sapi harus digelak, dipecut, jaran digelak, dipecut, ngebet iku aja ning raine. Mok sebet raine pas kena motone akhirnya jalanmu picek, nabrak-nabrak. Memperlakukan makhluk Allah termasuk jaran sapi kalau harus dipacu, itu tetap bagaimana tujuan tercapai, dipacu ben banter, tapi nggak sampai menyakiti binatang. Ngeten iki ajaran Islam ini. Naha an akli ta'amil har hatta yumkin. Nabi melarang mengkonsumsi makan makanan yang sangat panas sampai sekiranya makanan itu memungkinkan untuk dimakan. Ngoten. Mboten harus sampai adem-dem. Anget ngoten kan wis mungkin dimakan. Lek tas njipuk teko panci liwetan, wah, lek mangani ngene. Wis ora nikmat blas. Teng cangkem ya ora iso suwe-suwe kepanasan, mengunyahnya enggak maksimal. Terus tek rodok kasar-kasar wis dilek. Mengunyah niki lek rodok suwe maksimal. Siji, membantu pencernaan, enggak soro-soro nemen mriki. Nomor loro, ngerasakne tenan. Tuku sate larang-larang, beras ya beras sing premium larang-larang, doyo ning cangkem ekor setengah menit ra enek. Rugi. Lah ning cangkem diluk nyapo dadak tuku sing enak-enak. Tuku lawuh enak-enak ya ning cangkeme sing rada suwe, dadi nikmat tenan. Nggih sami kali niku wau. Tiang niku kalau makan pun sering merasakan nikmatnya makanan. Niki malih enek syukure. Ngoten. Nah nek mboten patek ngrasakne nasi lauk sang koyok ngono seharusnya harus disyukuri. Enak banget. Lah niki mboten syukur blas. Terus mengke mlebet teng weteng dalam kondisi panas. Ada penguapan dong. Nah uap niki terus-terusan tentang mriku gampang dadi uap lho. Entut glegeken barang masuk angin. Nyun sewu, mboten-mboten maksimal. Terus energi yang seharusnya nyun sewu kalau nggak ada penguapan niku ada proses oksidasi teng mriki. Terus mengke masuk teng usus besar diserap sing kaya anduk niku lho. Diserap niku kena gizi niki, vitamin niki macem-macem. Nah, krana niku mengalami penguapan. Energi yang terbuang lewat uap niku malih muskro, mubazir. Sego larang-larang manfaatnya hanya sedikit gara-gara salah pola makan ngeten iki. Econe dinteni rada adem setengah anget ra apa-apa lah. Jadi enak. Ning pondok lek ngenteni ngono ya. Ora bagean wong mateng tumplek neng lengser. Sing ra kuat panas ya apa malah kuru. Ono biyen niku lek sakniki mboten. Ngeten iki para rawuh, dados kaidah dasarnya jangan mubadir. Jangan membuang sesuatu yang masih ada manfaatnya. Nah, termasuk pola makan ngeten iki menyebabkan beberapa nutrisi, energi yang ada di nasi itu jadi terbuang percuma. Mubadir nggih kali Nabi dilarang. Eman-eman. Terus naha anin nafkhi fit ta'am wasarab. Nah, tiang ojo mangan sego sing sik panas. Lek ngono disebul. Nabi membuat larangan lagi. Nabi melarang meniup makanan dan minuman yang masih panas. Ngeten iki panas disebuli terus diinum niku kirang sae. Orang nyebul niku ngetokne CO2. CO2 yang mestinya dibuang disebul neng sego neng banyu mari ngono dilebokne weteng maneh. Bagaimanapun meskipun itu dampaknya titik, tapi tetep mboten sae para rawuh. Nek sakniki mboten kula sebul, kula kipasi. Ande makruh para rawuh dikipasi niku ande makruh, hukumnya tidak seberat nyebul. Karena nyebul niku mengeluarkan CO2, nek nguripi kipas angin tes kan nggak mengeluarkan CO2. Hukumnya sama dengan di zaman Nabi misalnya, makan di tempat terbuka angine napa? Angine hewes-hewes. Nah, ngoten niku mawon, nggak sampai makruh. Ngoten. Nah, sing kuatir malih para rawuh wong jenenge nyebul, nyebule rada kenomenen idune katut teng mriku. Droplet lho. Katut teng mriku, atik mangan bareng. Terus virusnya dipangan bareng niku wae. Akhire roto. Semoga kita selamat. Tapi nyun sewu, sebagian komunitas yang mana komunitas itu banyak warganya, jamaahnya yang kena corona, niku juga sebagian punya tradisi kumpul-kumpul makan bareng dalam situasi kathah corona ngeten iki. Nyebarin iki gampang. Dan kebetulan komunitas ngoten niku campur baur dari berbagai daerah. Hilir mudik keluar masuk. Campur baur dari berbagai kota bahkan dari negara lain. Rawan banget. Andai mangan lengseran niku diintarin pondok yang tertutup, nggak campur bau, nggak keluar masuk, dan mereka sejak sebelum corona ya sudah di situ. Pihak pesantren membatasi sekali akses keluar masuk. Lah sing ngoten niku andai nyun sewu, andai tetep makan lengseran, kemungkinan terjadi penularan niku kecil. Sebab nggak ada orang luar masuk. Mana ada komunitas jamaah tertentu, ini berangkat, sana datang, ini berangkat, sana datang, sak rombongan berangkat, ini datang, terus ngoten dari dan ke berbagai kota, lalu modele mangan ngoten nggih gampang para rawuh. Tapi kan semuanya takdir, ya lek takdir ya takdir. Tapi jenenge ikhtiar niku ya wajib. Nggih. Kadang kula gregeten karo bocah-bocah iki. Nyun sewu, wong bocah lanang rapatek gelem adus. Kelambine lebus. Arang-arang sikatan, rokokan. Sampeyan ngene lek enggak payu-payu rabi piye? Mbaya urip sing sehat resik ngono lho. Adus, klambi resik, wangi, setelikoan ngono lho. Wis pinter lah ngono lek ndang payu. Kalau anak tamu golek mantu tak celuk, nah, calon maratuwa marem duwe sampeyan. Dadak jawabe, "Ustaz, lek takdire payu priyo payu masih oleh." Najan lebus lek wae ya payu tapi karo sing padha lebuse. Bismillahirrahmanirrahim. Terus makanan minuman yang masih panas tunggu sampai kira-kira bisa diminum, bisa dimakan, anget. Terus lek sik panas ojo disebul. Ditunggu dingin dengan cara dikipasi monggo, dijarno ya monggo. Terakhir, naha an sabbil amwat. Nabi melarang memaki-maki orang yang sudah mati. Jenengan misalipun dilalah kirang seneng kalih Pak Harto, jenengan kirang seneng kalih Bung Karno, jenengan kirang seneng kalih Gus Dur, jenengan kirang seneng kalih Pak Habibie misalipun. Nggih, wong sampun sedo nggih sampun lah. Ojo sik diudal-udal didema-demo terus napa diomongne eleke buka aib beber wirang ini mboten angsal. Malah yang dianjurkan Nabi itu uzkuru mahasina mautakum. Sebutlah cerita-cerita yang baik dari orang-orang yang sudah mati. Ben anak putu niku memori yang masuk ke generasi niki yang baik-baik. Ngoten. Sehingga anak-anak niki cenderung berpikiran positif kepada bangsanya, kepada founding father, kepada presiden. Pak, kalau presiden Pak Harto kan bapak pembangunan. Ngoten. Nah, kalaupun dulu sedikit ada konflik antara orangnya Pak Harto dengan orang ini, nek iso anak putune dheweke wis guyub rukun, nggak usah mewarisi napa? Nggak usah mewarisi ngoten-ngoten niku. Wong nyatane lek nyun sewu, anak-anak kita wegah dijak melok-melok tukaran, melok-melok konflik yang itu kasus tahun 70-an dialami bapake. Iku zamane sampean Pak, aku ora melok-melok. Aku ya aku. Anak kuliah sami-sami teng Brawijaya, sami-sami kuliah teng UM. Terus mriko duwe rasa seneng karo fulan, antara fulan kali fulana. Wis anak wis padha seneng wis gak mikir. Najan bapake partene beda wis gak urus wis. Lah nggih ta? Niki sing bapake kene full pendukung Pak Harto, sing bapake kene full pendukung Pak Amin Rais. Wis gak urus anak padha senenge kate lapo sampean. Mboten sae anak diceritani tentang elek-eleke wong sing wis napa? Sing wis mati. Terkecuali kalau itu terkait dengan upaya menjaga agama. Imam Bukhari nyebut perawi iki nggak bisa diterima hadisnya. Ini dulu sekian kali khianat. Dan itu harus diceritakno. Kenapa? Biar umat ini tahu riwayat hadis ini dhaif. Riwayat hadis ini maudhu', hadis palsu. Lah itu menceritakan kejelekan perawi supaya umat itu tahu mana hadis yang bisa diterima, mana hadis yang harus ditolak. Kalau nggak terkait dengan upaya menjaga agama, kayak apa Pak RT, Pak RW sedo sik mok. Aku mbiyen tukang gendaan wong. Lah apa ngono bareng kok. Wis mati ae kok. Ngaten nggih? Jadi biar anak-anak generasi setelah kita ini pun lebih damai, lebih rukun, lebih guyub, mboten usah diwarisi napa niki jenenge? Enggak usah diwarisi konflik, enggak usah diwarisi sentimen antar kelompok ngoten. Gus Dur niku ketika ditanya, "Gus, gimana hal-hal yang seperti itu?" Gus Dur pernah dikhianati begini, dibohongi begini. Apa enggak sebaiknya dilupakan? Apa dimaafkan? Jawabnya Gus Dur, dimaafkan sih iya. Kalau dilupakan tidak, sebagai sejarah untuk pelajaran, bukan untuk nyuwun sewu, bukan untuk napa niki dendam-dendaman boten. Dimaafkan, tapi sebagai sejarah ya tetap harus napa diingat ngoten. Sejarah Abu Jahal nggih tetep ditulis. Sejarah Abu Lahab nggih tetep ditulis. Tapi boten angsal nyeritakne Abu Lahab terus nyuwun sewu. Apa Muhammad iki? Dadak ndakwai wong Jawa barang. Wong bimbing ndakwai paklike dhewe ra iso lho, aja ngono ngawur ae. Ngoten. Niku pelajaran bahwa innal huda hudallah, bahwa orang itu dapat hidayah atau tidak itu full apa domainnya, wilayahnya Gusti Allah. Nabi Muhammad pun bisanya ikhtiar maksimal mendakwai Pak Lie. Perkara tibake ra nrimo hidayah, ora oleh hidayah pancen Gusti Allah dereng ngersakne. Lah ngoten niku lho. Bukan kok durung imane Abu Lahab aja nyun sewu aja nggih ngritik Kanjeng Nabi. Firaun iki lho begedut sak pol-pole. Atos atine. Apa malang lek ngarani? Begedut ya apa? Metel sak pol-pole Firaun. Ewon dene ngono. Najan kaya ngono Nabi Musa, Nabi Harun tetap diperintah mendakwai. Idhab ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru au yakhsha. Musa kono ndang budal ning Fir'aun kono. Aja dhewean bareng kang masmu Nabi Harun yang ngomongnya lebih fasih, lebih lancar, lebih enak. Dakwaono Fir'aun tapi kanthi lemah lembut, sapa ngerti oleh hidayah. Tapi yo sampai mati Fir'aun ya Fir'aun. Pancet metel ngoten niku. Ngoten niku cerita jangan dilupakan. Tapi juga jangan dipakai alat untuk mengkritik Nabi Musa. Apa Nabi Musa iki ndakwai bapak asuhe ra becus, aja ngono. Fir'aun ini bapak asuhe, Musa kecil yang merawat keluarga Fir'aun. Pun ngeten iki mawon. Napa niku wau? Nabi melarang memaki-maki orang yang sudah mati. Nek kita wis sing enak model Jawa niki para rawuh, wong mati ben taun slameti ngono ae. Perkara dhek dosa ya muga-muga disepuro Gusti Allah. Dewek sak kampung, sak dulur, sak warga, wong kanca wis sedo ayo dikirimi donga. Wis ati adem, oleh ganjaran ndongakne kanca, warga guyub rukun, enggak ana konflik, enggak ana sentimen antar kelompok, mulih nggawa sing banter. Mulih nggawa berkat wae enak. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا تلاميذنا أصحابنا من أهل العلم والخير. ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والضير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.